tengarane ngacurit kong maguru kong so tetek kaya putula war panciriting turangga hesti rekata ingkang dwaja layu sebe ora nyono babar pisan ampun tul tindeng ratu gustiku wang patari durga tiba loro wirang ana ing laladan sunyururi kene raja satria mandek sapa jeneng diumah di mesen ngaku-ngaku satria plongkowati aku raden abimanyu abimanyu kowe sapa kaseting ratu gustiku wang pramoni durga ya kaseting ratu gustiku nalindra ing nusuwa kambono junjunganku ya sembahanku Prabu Dewa Srani tektya kelantang mimis sing dadi jenengku semedyaning laku ngregantang para putraning Pandhawa swarga ginawe ayu bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lera kincangi ngale sang mawe kehantrung sabarang katuhulu cacik juara anjanjo gunung Sumeru rajinjit ngeplak ndasing buto cacik gede lendetono gunung merebabung remuk padang muran dadak nganggun depaplang ake tangan suge jopo mantra orano kundangi satri kok ngaji kelawan buto kekejeruro perancangan kopat kapito dalaman angin lino pangin damu rangsang kemuto sumyor kuandamu parat Sampai
Kiri-kiri Kang nyolera prapoto Manguwa mungso Paminto lawan hanggro Lera singonodo Katyanu bruo Roangku tumekeng pati Belakno pati ning sedulurku Kaporo ngarso Abimanyu kang bakal nandangi kridamu Orang ngerti wataing buta Aduh balang watu cedak saut Sambar ke pundak kawereokan gigerik meleduk wadah pupa Yeah.
Keringet ora rampung-rampung. Contoh bapak pemimpin ora sandadak ngenteni abaran perapatan mentu jedul damu mekungkung. Antasena dilawan. Apa sing duwe pas-pas mung Antasena. Antarja nyembur pisan mati. Belatara maju. Aku ding warisi dhewe mau dices ra tujune aku sing duwe anti upas-upas. Kanjeng Ibu ketiwasan Kanjeng Ibu.